patut lamun nulutan mring sesama kenthonge paluh pindha wang siti kakung garagan kanjra sabdaning soto kakuluruk asauran samono pan merah hino beko pangkaton sumirat wetan soroting haruno lir netraning sari rapuh Bangwetan sumilak jinggohan nelai prabane tawang kawrulan lintang panjrina pinanjer kekejering luhuring harga punika dadi duta manggala dutane Hyang Arka kang arsa siniwaka lawa kalong rebut gancang luru pandhelikan drih kawaning semune manguwong peksi manyura kabarong rame kapiyarsi jagok luruk gilir gumanti kaya sungsah semita lamonta wanci gagat bangun enjang daya-daya ratuning dalu manjing ancala pungon-pungon cahyaning mijil saking cakrawala gumanti Hyang Raditya kang arsa siniwaka asung kepadang pring sagung bawana gunung-gunung lelungidan birumaya bebanjengan ngandhap pira tina desa Banjardawa kadya ranti kencana kang gegandengan mega pethak nganglang jagat ranta-ranta sumilak kiblat sumilir tandur-tanduran samya hanglilir kadya gunugah saking nendra among tani nara kesma aglaring pasabinan bocah-bocah krama mreblah anggiring raja kaya mring arara samya gumyak kabarung oceng wukila daya-daya asri senen ing karang pradesan sinigek kang lagya ngrumpaka lari ing basa panyandra gentiong kang winus inggih punika ingkang lagya siniwaka wonten ing negari Ngamarta Prabu Puntadewa angadhep sangganing para kawula sak negari candrané kaya memuji rahayuning bawana
minangka gempalaning carita inggih punika tawarnanira gembalari negari Ngamarta inggih sinebat negari Batana Kawarsa pramila sinebat Ngamarta mengko werdi dadi sasananing pangasrepan inggih sasana pagesangan lobet saking yuwananing bumi tuwin kawibawaning nata ingkang asta pusaraning praja Cintaka pura negari Mirah Toya kathah tlaga miyang sendang ingkang duingguni katelah sendang Cintaka papan pangasrepan Sekar Podak ingkang arep gondo nganti sayajana doe lah sinten to ingkang lenggah wonten ing dampar negari Ngamarta tanah sanes dijuluk Prabu Puntadewa Sadha Dwija Kangka Dharma putra Dharma Wangsa inggih Prabu Yudhistira ya sang Ajara Satru Guna Talikrama Prita Suta Pandhu Tanaya Narendra Guna ing agunatan gendak gondaning Janmi nalika mangke ngadhep kang Raka Nalendra Ndarawati jejuluk Prabu Bathara Kresna ya sang Kesawa datan kantun kang ari Raden Permadi inggih Raden Arjuna inggih Raden Janaka sumambung wuntat satra kembar kemanikan saking bumi Rotawu saking Saujajar nggih Raden Nangkula saha Raden Sedewa mangkono pangrecitaning Wardaya saking Prabu Puntadewa kang dereng kawasa lisan mongko kantining tumu salamai mung awas eling lukitaning alam dadya pudyaning dumadi supati niring sangsaya yeka pangreksaning urip dereng sawetawis dangu rawuhipun Koko Prabu ing Ndarawati keparenga kengari Koko Prabu ngaturaken pasegan panakrami sarawuh paduka wonten ing negari Ngamarta. Koko Prabu inggih Yayi uwas raharja prapteng kula wonten ing negari Ngamarta Yayi ugi taklim kula katur wonten ngarsaning Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun kula tampi dumawana sami-sami Koko Prabu Yayi Janaka saha Yayi Nangkula saha Dewa kawula Koko Prabu
Maragi sumenya sawantara Yayi, ingsun bakal wawan pangandikan marang Koko Prabu Ndorowati kang katemben rawuh Yayi. Nuwun mangke to Koko Prabu. Nuwun kula Yayi. Wonten wigatos menapa nimbali keng Raka ing Ndorowati Yayi? Inggih Koko Prabu. Wekdal dinten samangke Pandhawa kantun sekawan. Lho, lah kok saged? Inggih Koko Prabu. Yayi Bratasena nggih Yayi Werkudara murca tanpa pepoyan. Hingga samangke dereng wonten sisik melik wonten pundi dunungipun Yayi Werkudara Koko Prabu kados pundi lelampanipun para Pandhawa dinten samangke. Inggih to Yayi. Kula aturi nyiram dhateng tirtane kesabaran. Yen pancen nyatanipun Yayi Werkudara dereng timbul hingga sakmangke sampun kinodrat ing jagat jinangka kersaning dewa. Menawi dereng bibar perang ageng ingkang sinebat perang ageng Bharatayuda Jaya Binangun icala sedinten ping 7 para Pandhawa taksih timbul taksih sugeng Yayi. Nanging kados pundi Koko Prabu sungkawaning penggalih kula menawi Yayi Werkudara mboten enggal timbul. Inggih to Yayi. Pun Kakang Budidaya daya upaya mampir saged timbulipun Yayi Werkudara. Merahena semubang yang karuna kadinetraning korapoh sabdaning kukiloring kanikara sagoter papetoke ngayamana nalika kaya mangkono Nalendra Ngamarta wawan sabda kaliyan Nalendra Ndorowati Prabu Bathara Kresna ibarat ida dereng dumawah nginanga dereng abang kesaru gegereng Jawi wonten satunggaling utusan saking negari Nggawa Barong sawemiyak ingkang samya gantung seba Sorote pandam sumulo amadangi jroning pasareyan kisana paduka menika asal wingking saking pundi lajeng sinten ingkang pinaringan nama inggih sinuwun kula abdi kinasih Sinuwun Prabu Naga Gombang dening ingkang sudi mastani dhateng kula Patih Kumandang Garba nggih wonten wigatos ingkang pundi sinuwun kraya-raya minggah dhateng Sitinggil Praja Ngamarta nggih sinuwun ngemban dawuh saking Sinuwun Prabu Naga Gombang anggen sukwa sowan kraya-raya minggah dhateng Sitinggil Praja Ngamarta
Sejatosipun badhe malsukum sedane Kang Rama Prabu Nagabaya. Saestu Prabu Nagawesedha ingkang nyedani inggih menika pun sinuwun Pandhu Dewayana nalika teksih dados Nalendra wonten ing negari Ngastina. Pramila anggen kula minggah dhateng pendhapi negari Ngamarta ing mriki. Pandhawa gangsal kedah ical salah setunggal. Inggih menawi mekaten kula aturing rantos wonten ing Jawi Pagelaran. Inggih sinuwun kula rantos wonten ing Jawi Pagelaran. Kados pundi Koko Prabu? Lampahan kados mekaten kala wau. Yayi. Ampun pegat ing kaprayitnan lho Yayi. Monggo sesumbaripun patih saking Guwa Barong kala wau ampun dipun adosi. Yayi Janaka. Kula Koko Prabu. Wis krungu kabar lamun Tajala Tundha ana satunggaling pandhita para begawan alit Jawa. Inggih sampun marage jumangka Yayi. Wah, iki kaya Janaka kang mapan ana sumur Jala Tundha. Inggih sang penemban Begawan Alit Jawa. Wekdal dinten samangke negari Ngamarta wonten satunggaling trubosaning mengsah saking negari Guwa Barong ancas utawi sedyanipun badhe ngilangi Pandhawa salah setunggal. Wah edan. Maragi sumingkira aku dhewe kang bakal nyingkirake Nalendra sak prajurite saka Guwa Barong. Iki wangun sing jeneng Bratasena ora tedheng aling-aling, ora aling-aling tedheng Bratasena kudu mati dina iki. Mati.
iki wangune anak Pandhu sing jenenge Bratasena. Dasar kepara nyata aku Bratasena kuwi sapa? Prabu Nagagombang. Putrane Kanjeng Rama Prabu Nagapaya kang nalika semana disenakake dening bapakmu Pandhu Dewanata. Mula saka kuwi Bratasena kowe kudu gelem nyaur utang-utange bapakmu. Kelakon tak logok telak memautar dina iki kowe. Wet. Nalindra Gopara ora gelem minggat. Ora gelem minggat saka negara Ngamarta tibane angin mbuh tihamu Nalindra Gopara.